kita. Anaknya wong yos so ngomong awet kuwi lah napa kleru yo ora lah kon kuwi ya jatil kok kleru nyapa ora kuwi kan milih jatil kaya sik kuwi ta ya lho wong nek jatil kita beranteng adu bae yo kowe cil-cil sing gedhe-gedhe kuwi manut sapa ae sing ngedreki gelem lah kok kowe diadreki mbake ya ora gelem ngomong iki delok to wong delok ayune kaya ngono mosok bentok ki kowe enek ora ngono ki ya Mbak Jatil ayu sapi sapi piye ora iso ayu delok to kowe iki mosok kok wong jenenge lho Ndri sapa Yolanda sapa nek bengi Yolanda lek ana napa le surprom ya to oh to Jatil kowe kenalan karo Mbak Endah gak jare gak tak bisa ketemu gak kenalan ditekoni Andre, jajal mbake kon watuk lho. Mbake sing iki yo suka kon watuk. Jale. Ojo kasar-kasar. Musuh, awet. Jale teknik Dre, jajal kon watuk. tuan rumah Ini Mbak Yul, jajal kon watuk. Janji Allah. ya aja nyo-nyo awake dhewe ganawani lho sebenarnya sedulur ini ki yo wanita cantik iki tuan rumah Mbak Yolanda ki Yolanda Yolanda, Yolanda, WL. Ditonton bukannya. aja ngono ya kula bagi kenal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para sedulur reog ingkang kula hormati. Blokulan Harimau Tenggara. nggih hadir Halo Surya Putra Anggara hadir. regol wengker Hadir. Mbah Pur MTWG hadir Bapak Kiai hadir Hadir. KKPW Hadir. Sedaya hadir ke mriki. Besan. Ini Ini soalnya gak umum. Iya, ini seni. Halal bihalal. warga masyarakat Bedruk Bentuk. Iya. ya Pura Mejo Seret Kurawa 1922 dalam rangka halal bihalal dan apa wih ambang waso kelima tepuk tangan bahkan Ora genen-genen. orang gemen-gemen Ini waso 20 kunjul. saya bro Iki ngono sedulur reak keluarga sedaya nang malam mriki. orang ini yo masuk Apa? wong kene antusiasnya luar biasa bro mumpung matutnya wong kene kabeh mirsani repagelaran Rio Ponorogo lek reokan acara kro ora tau sepi mergo ngundang dulur reok sama ngendi wae kuplek Wah, berarti dulur reok ki kompak dik Putra rum, kok awake dhewe ditanggapi ning kene lagi pisan iki. lha iki bisa niki bisa sotan kobok Yo kok menawa. lah yo bener wae dhewe sementing dongane dik Nggih, derek ada donga nggih Bapak Ibu. Mugi-mugi paguyuban rep irung-irung ini menjelas ya Kurawa 1922 tambah guyub rukun, amin tambah maju, amin menjadi pelestari reog yang sangat berguna
budi luhur. Amin ya rabbal alamin. Allahumma Amin. Mugi-mugi sedaya Nggih. pinanganten Kanjeng Yuswa. Amin. Bagas waras. Amin. Selamat donya selamat akhirat. Amin. Dan masyarakat Bedrut ini mayoritas adalah ibu-ibu dek. Berarti ibu-ibu ini semakin cinta orang pecinta yasinan. Jadi ya cinta delok reok. Ya. Pinter ibu-ibu ini. Pinternya apa? Wong turu. Wong turu. Yang ini dipengen wong turu sesuk nyambut gawe makane Oh, iya. untung dhewe tekan iki. Mulai ngejebol wis tutup ini nih. Iki ngono acarane sikat padat. Heeh. Mergo iki ngono dagang urae oke sedulur bareng yo oke. Oke yo. Ringkes padat dek genti acarane. Wah, oke dek. Lah yo iki membarone yo oke. Wah. Iya dek. Jame yo Singkat kuwi ngene sik kuat ora dek? apa? Awake dhewe ngene sik kuat ora? Kuat. Oke, jajal iki ditumpani. Ora. Mas Yosika, Mas Yusuf. Jadi ini kayak kamu ini tergonya apa ini? Kamu Lah iki dipateni ning kene. ya ampun, Mbak Yola. Yo, Jan, kita Iki kecelakaan kita Mas Yosika. Ini perlu diusut iki. Ora kulino bebuno ngene iki. Ora masak delok to. Dewa sing makan tok apa ngene iso. Bisa piye? Isin lho ya. Iku wes. Gago. Wes gini.